Ponorogo. Pun sang pati hujan kalong minangka sususi saking Kabupaten Banyuwangi. Ora dadi kowe pangkepo ki para. Mergane ya ngene iki. Ya tobat. Bebone anak telu. Nyuwun Narendra Putra. Ya tobat. Adine Heru. Yo. Pas netes yo melok ae.
Bos. Butuhnya mas. As. As. Berikan tepuk tangan dulu penonton ya. Semangat. Hey. Oh. Oh. Giring romantik. Saat ini pun ingkang kakang Mas Eko. Atur pasukatan atraksi akrobatik saking Bujang Ganong ini Marit Putra. Berikan semangat dulu penonton, tepuk tangannya untuk Mas Eko. Bujang Ganong saking Mojokerto. Prayitna sing ngati-ngati mas, sajake papane jentek kerunyu. Ayo. Iya. Podo ae. Ayo. Bos. Bos. Ger, ya tuh kan, ini segerang kok kalau mangan kaya nih, ayo. Coba tepuk tangannya mana dong? Oh. Coba tepuk tangan. Ayo. Maju.
Coba tepuk tangannya mana dong? Ya. Satu. Tekan gini. Ayo. Coba tepuk tangan. Nó một cái hả? Cái nào một cái em mau mel loh mel joget gak ngerti lah makmu nangis mau melok joget tiba no ayo mas pukul ayo dipencet mas ayo bamoy Tuh, ayo, metu. Aku lapo. Lho gak ono. Lho sing kok kanoan iku. Lho, sing kok kanoan iku. Berarti sing metu. Kok iso iku. Kena. Wayangmu joget iki yo joget, wayang joget yo joget. Joget kanongan sing enak. Joget kanongan. Iya. Hah? Indene sik opo weteng mubrek. Apa? Lah iku wetenge koyo ngono apa? Ora ya, apa wetenge? Weteng apa? Apa brek? Weteng jane. Sapa weteng? Joget serapi, dipecut ping telu, metu, joget. Aku dipecut ping telu? Dipecut ping telu, metu, joget. Oh, berarti aku wis krungu baban pecut ping telu, duel. Aku metu. Oke. Mas, pecut mana? Betul. Aku mau lihat Rin ya. Balare solikin goblok ngene sih.
Petak kok apa sih mau? Kon nang ngomong aku apa? Dipecut ping 3, metu joget. Lah iya, aku kasih metu lamu mbok teluk. Metu ku nang ndi? Lho mana mau metune? Kok ngono sih? Metu nang kene lho, nang kene. Oh, metu nang jero. Iya, metu nang jero. Ngomong kok goblok. Kan aku metu lamu. Pecut ping 3, metu joget. Oke. Kok goblok sih? Joget kayak iku mau lho, Pak. Kene kok. Cepat. Joget, dicuntui bapaknya joget. Ayo Mas, pukul. Lah lapo anake wong kok cengewe. Aku ngomong ngarep. Wong kok nang ngarep. Iya. Cek ketok. Heeh. Yo jadi cengewe digandeng iso. Oh, gawe dicengkewe. Gak oleh. Mungkin gak oleh kok diceng-ceng. Digandeng ngene. Ini lah yo iso sih. Lah iki leso ya apa? Lah iki leso ya apa? Apa wong anak-anak iki? Dhewe ya wis. Nggih, anake dhewe. Masih dicengkewe gak apa-apa. Wong gawene gampang. Ini gampang. Gaine gampang dan Gampang. gawe gampang kok gampang. Iki ana situ. Apa? Iki leso. Ah, Iki sono. iki siapa? Kamu belum metu ngono kok. Lah wis metu ngono. Anake dhewe gepuk. Ayo didelok nabi. Lapo? La. Telo. Adem ta telo? La. Ayo Mas, dijembi sing apik. Ayo. Ayo, coba tepuk tangannya mana, Bang? Satu, dua, tiga. Satu, dua. Ayo. Ayo, ayo. Satu, dua, tiga, empat. Balik, balik, balik.
wayangmu salto. Lapo delok wong nyuting gini. Iki lho Mas. Melong YouTube. Mlebu video. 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 Yo. Apa? Kok dilebono apa Blik? Aku wae. Le. Balik sama balik. Ya kalau kita ini. Awas. Kamarku gede, kamarku gede aku. Kok wis gerang njaluk ae. Lapo? Apa? Aku diwedot. Gak apa? Apa? Kan loro ngono lho maksudnya wong iki. Dik. Ayo tak Ayo, wayahe sampean salto. Monse. Ele yang boleh. Ayo kono le. Temen. Ngeres semuanya. Pak aku ngomong kita mah. Satu. Rokokan apa? Satu. Oh, aku menang. Tambah guyon dhewe iki lho. Wayangmu. Wis Apa? Lah iku mau. Kalian ini. Kok iso? Bener. Lapo? Iki ndong anyar goblok. Makanya iku lah lapo kon ibu iku lapo? Wah, lare kelas, lare. Kacau pinjau. Satu wis rapi, pelan-pelan to ya makdel lak ngono. Hei, aku sing goblok. Wis apa kon? Iki kalau aku mah guys lutu.
Mlebu apa? Lutut. Lutut. Yo. Apa? Lutut. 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 Yo. Apa? Lutut. Yuk, itu goblok. Lutut. Goblok. Sinapi. Wis ngerti. Gak mlebu YouTube. Sinapi. Ayo Mas, sentui. Saldo, pukul. Awas. Hei, hei. Ayo. Ayo. Lah apa gak sih, Bro? Lah apa gak sih, Bro? Apa sama guyu iki? Apa nyambut gawe? Ya Pak no. Kate nyambut gawe koyo adine. Terus Aku diguyuk. ya apa? Masa guyu ngono, Pak? Ya apa lagi? Bisa. Ayo iso taksa. Ayo. Aman. Mencolot to goblok, tuwek ya goblok. Sampeyan iki. Mencolot. Apa goblok? Sampeyan. Apa masa aku goblok dijak? Sopo sing ngejak sampeyan? Apa? Eh. Mas Gigi ku WA aku, telepon aku. Ngejak aku Aska karo Heru. Lah apa solikin melok iku? Wong yo gak dijak. Aku dijak Dijak sapa? Iku Sapa? Iku ambek Mas Domble. Apa iku? Domble ya. Gigi. Yo. Apa? Mas iku Mas Gigi. Ya apa lek ngejak? Ayo melok. Lapo? Danong. Mosok ngejaki ngono? Kalah. Ngomong nang aku ku ngene. Mas Eko, mungkin sing ngalong jenengan Aska kali Heru nggih. Oh nggih. Lah sok iki apa? Ku sampean pateni gak apa-apa Mas ngono. Siapa dipateni? Lho sampean. Lapo? Mau. Ayo sini men. Ayo no. Hatian liyane. Hei. Kene kamu. Kau sambut gawe, cepetan, cepet, bisa nyambut gawe. Loh, kau bisa nyambut gawe? Temenan, kak wedi, dibanting, kalau dibanting,
Lek pacaran enak. Enak. Ayo benci. Kurang ajar iki, Pak. Ngomong ngawur kan jadi. Ngomong apa? Lek dibanting sakit, lek pacaran enak. Lu. Iya. Jadi seneng gak oleh ngene ku. Sik cilik ku gak oleh. Ngono. Sing cilik. Iku gak oleh pacaran. Sekolah sing pinter. Nek wis sekolah rambut gawe, rambut pacaran. Lu cirun bapake. Gak perlu pacaran. Langsung gendaan. Podo ae. Hei! So, lapang. Iya, dicontohi dari yang kecil dulu. Ayo. Bisa dapat kae? Ayo salto, pukul. Ayo. 1, 2, 3, 4, 5, balik. Joget. Ayo. Ayo. Rono, hei, rono. Nah. Ayo, joget. Ayo, coba tanya mana dong? Coba tepuk tangannya mana dong? Ayo. Aus. Bapak, tetep gobok. Cocok sampean gobok. Lah kok iso?
Iku aku kecil adik emang lho blok. Oh kok ya Heru mau Yo, mangan abi. yo. Wah sampean gak ngerti kene. Saya coba. Ayo apa? Ats. Celep. Ayo. Lah. Iku ngono ana mantrae, Pak. Acek mantra. Lah, gini. Logo nang kene. Apa? Dicelok. Ayo. Lo. Diputar. Dijilat. Gelupin. Oh, kayak Oreo. Kayak mana kan? Ya apa itu kan? Diputar. Ya. Diputar. Terus. Ilat. Terus. Galupin. Hai. Aslinya gak bujuki. Diputar iku kene lah, apa ben diputar? Kok angel sih, Nek? Ayo coba. Diputar. Diputar. Dijilat. Hah, dicelupin. Hop. Apa? Terus kan? Ambu sangit. Iya, Bu Sangit. Ngobong. Ayo sing tonton sing apik. Heeh. Didelok wong akeh. Ayo Mas, pukul. Heeh. Ayo Mas. Ayo. Ayo, kasih sembur es. Apa. Dulu. Taman lapo. Beluke ambulang okes. Beluke Ambulang okes. yo iki wong geni. Ayo dipangan sing apik, disembur. Ayo Mas, pukul. Awas. Coba tepuk tangannya mana dong? Coba tepuk tangan. Dihimbaukan kepada seluruh orang tua, anaknya jangan sampai meniru adegan ini ya, karena adegan berbahaya. Ayo, hati-hati Mas ya. Coba tuh tangannya dong. Awas.
Lampai sampai di puncak gunung Kasar